Kula pitados krana menika saking nasar tumindakipun para nayaka lan punggawa Traju Trisna. Ora sandadak kowe mulang karo wong gerang. Neng kene ditemtokke. Babar pisan dirampungi. Mboten sarana peperangan ngrampungi perkawis menika menawi saged sarana pirembagan bedamen ora sandadak ngrembugan. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Nyuwun pangapunten menawi paribaksa kula wantun lan Kakang Mas Tejo. Ayo, ungana dadamu matna sastra jendramu Gatotkaca. Matur nuwun ngeten. Kula sing nyuwun kalih. Ingkang eyang pandhita ing ngarga binatur begawan paminta jati. Supados wayahipun Ndara pamegat tresna kepareng cedhak wonten ing Karang Kadempel. Inggih Siwa Semar miturut pangandikan ing Kanjeng Eyang Siwanayantaka dawuh supaya aku sowanana ing Karang Kadempel. Nggih. Niki pancen wis dadi keputusan kula. Pancen wis dadi niat kula supados sak mangke sampun titiwanci sampeyan niku ngawu-awu Sudarma. Kejaba saking menika miturut petanganipun Semar kawontenan negari Ngamarta Ndarawati sak mangke nembe ke Taman Begawa. Awit sami mrihatosaken dhateng kawontenanipun Traju Trisna lan Pringgondani. Ndara kula Gatotkaca ali ndara kula Setija sami andon yuda amargi namung rebatan babakan Kadipaten Tunggarana. Monggo sampeyan niku klebu kawula Tunggarana, sampeyan niku klebu lenggah enten laladan Kadipaten Tunggarana. Kula pitados awit kawicaksananipun ingkang eyang sampeyan tertemtu pun ndungkap napa sing kula karepake Ndara. Banjur kersaning Siwanayantaka awi kula derekke ngadhep Kang Rama. Sampeyan mangaku nek putrane Ndara Janaka. Mengki nek sampeyan entuk kewajiban nggih dirampungi Ndara. Iya Kakang Semar Badrana. Wati Dara. Nggih. Kahanan saya ngutawatiri. Gatotkaca sajae wis ora isa dindakake Setija semono uga Hamberung tanpa pitung. Apa Kresna kakangku wis nyoba ngendhake kamurkane anakmu Setija. Wah, apa ora luwih prayoga yen dicoba supaya diajak rembugan sarana bedamen. Werkudara, nggih. Siadi ngerti pambeganing Setija, semono uga pun Kakang ya wis presa kelawan kambegane si Gatotkaca. Mongko saknyatane kinodrat antaraning Pringgondani lan Traju Trisna kuwi ora bisa didadekake siji. Iki ana dak-dakaning pasulayan ya kuwi babakan Bumi Tunggarana. Wah, iya. Mulai ayo Dimas. Siadi minangka dadi wong tuaning Gatotkaca, aku wong tuaning Setija. Aja nganti nggone padha regejegan mau ngembet kelawan asmaku apa dene asmaning Yayi Jodipati. Mula digoleki dalan tengah ingkang prayoga supaya kabeh bali rukun macinamatan daya dinayan. Kresna kakangku ngestokke dawuh. Kakang Semar, nggih. Depol, nggih. Kakang Nayantaka, nggih Ndara. Lah kok kowe ngarepake suwijining nom-noman bagus. Iki sapa? Niki Ndara Pamegat Trisna. Lho, Pamegat Trisna? Nggih. Saka ngendi?
Saking wewengkon Pertapan Ngarga Binatur niki wewengkon Kadipaten Tunggarana. Ora kok tok larapake ning ngarepaking Nata Ndarawati kuwi wigatine mboten kalih sampean. Lho, karo sapa? Ndara Janaka. Nalika sinarya Prabu Surya Misena duk nalika wonten ing Kadipaten Tunggarana, Ndara Janaka nalika semanten katriwandan. Tumunten dipunopeni dening Begawan Paminta Jati. Lajeng dhaup kaliyan putranipun Begawan Paminta Jati nggih menika Dewi Pamikatsih peputra siji Bambang Pamegatresna. Niki putrane Kang Rayi Madukara. Arjuna wonten maring adhawuh. Iki anakmu mangke badhe kula rembag. Banget ya, Tru. Sing dul desamu kae sing mripate gedhe cilik kae ya. Anake Ndara Janaka ning ra dakoni, arang mripate gedhe cilik kok. Matamu. Garenge ngomong. Marahin. Sing nggon aku kae sing wetan omahku let papat kae, sing rambuté ra thukul kae ya jarene anake Janaka. Ha ta jlamprong ndasmu. Ndara Janaka traca tenan. Iki lagi ana perkara kok malah ting clemong sapenake dhewe. Kowe Pamegatresna. Inggih, panjenengan